Wah, semuanya kita Sing temangan kakung kula nggih. Wis 20.000. Romo Mas Bagus Taslim. Putra kinasih pamit Bapak Sultan amanipun dalasan Serat Mojo temanten Sarimpit hang lanting mring garwa kinasihipun tansah manggih bagya mulya. Tandhaipun inggih adi cara sinduran Jarat Mojo temanten Sarimpit sinekapang sindur ingkang pun asta ingkang bapa panjenenganipun Bapak Sutarji kanthi sinepekan sindur Sehat Mojo temanten Sarimpit kaderekaken Bapak Sutarji lumampah wonten ing sasana Renggaya kursi palakrami lampahipun ingkang Bapak Sutarji kanthi kebak ing rasa pangati-ati sindur ingkang pun asta ingkang sah manggih bagya mulya suci kanthi niat suci tulus ing rasa kang sejati satemah Serat Mojo temanten Sarimpit anggenipun napa sejang kepekake samugi tansah jumbuh ingkang sami kinayuh sembot. Gagal kabeh. Awas awas awas. Kok dipuwe dhewe tok. Gagal. Gagal dipuwe dhewe tok. Sunan Kalijaga urip iku urup le urip iku pepadang mula sira bisa paring pepadang wong kang nandhang pepeteng paring ana unjukan wong kang nembe ngelih tartantu urip mebagya musmana sampun ngandhut wonten ing guwa garbonipun ingkang ibu lawase candra dasa lan ari sangang sasi 10 dina pramila sampun trep saha pantes bobile Serat Mojo temanten Sarimpit Kusume Ayu Yuliana Febrianti dalasan wong bagus taslim tansah nyuwun idi pangestu nyuwun jejerung dedonga dhateng ingkang ibu panjenenganipun Ibu Sukati ridhallah fi ridhal walide wa suhtullahi wa suhtul walide rindane Gusti Allah kuwi ya gumantung pring rindane wong tuwa parandene bendune Gusti Allah kuwi uga gumantung pring bendune wong tuwa begja mulya mukti kuwi gumantung pring rindune wong tuamu sakloro kanthi kebak bungah sampun manunggalaken katresnanipun bebasan datan bisa pisah najan sakrekma kalamun mangke anggenipun nepu sijang kepiyakesan hangangresake kecut manis getir pahit kanthi linambaran tresna kang tulus tresna kang suci satemah bagya mulya mukti sak lami-lamiya. Tumuli kandharaken adicara caripun inggih ngunjuk tirta wening ya banyu bening tirta wening ya banyu bening kanthi weninge cipta rasa karsa weninge penggalih amareke dhateng garwa kinasihipun menika winastan pramlambangipun Sri Atmojo temanten kakung nggadahi tanggung jawab hamaringi nafkah dohir dalasan pang sedatin hamaringi sandang pangan miwah papan.